Number one. Secret door. Rejo mawur mangawur wurahan pengarane ngajurit kumaguru kongso tetek kadya putul war pandriting turangga esti wela dalah. Apa bener kowe sing ngedekake sayembara? Ya dasar mengkono. Mumpung durung temekaning pati, ngaku sapa jenengmu? Aku putra sinuwun Prabu Peksi Raja. Jenengku Raden Dandang Minangsi. Dandang Minangsi, Minangsi. Sapa jenengmu? Aku, iya. Kalau tanpa rupa aku keseting gustiku sinuwun Prabu Renggani Suro. Jenengku Tumenggung Bintang Lasman. Sapa Bintang Lasman? Kowe sugih kendel Bandawani. Kowe kumawani gelar Kiri Sayembara nyawamu wis rangkep sewu ya. Ayo rasa kakean bebangah. Yen pancene kowe cilik iso mecah dadane Dandang Minangsi kena kowe mboyong mbakyu kowe tinjung kirat kowe. Tenan jebule. Ha. Ah!
wah iblis. Number 2. Lah ya kethek kok iso omongan iki apa ngemut radio lho. Saking terlatih ngono. Rutin. Pokoke anggar gelem latihan iki mesti apik. Nek ora gelem latihan ya jenengmu sopo? Kapi Indrojani. Kapi Indrojani. Nadyanto aku iki wujuding titah pangwasane sak ngisore menungso. Nanging miturut dongenge aku putra Pekilun Bathara Indra ing Kayuwangan. Ngerti? Ora takon. Lho, piye kuwi? Tewasaku gegeng. Lah kowe takon aku apa ora genahe. Takon apa ora, engko mbok wangsuli ora takon ngono. Takon, aku takon karo kowe, Mas. Raden Antarja putrane Kanjeng Rama Werkudara. Wah. Raden Antarja, iya. Diadane sak tebok sisik hebat brengose terapang uler geni kancamu pirang-pirang kondang prajurit Pancawati iki Kapindra Jani kuwi arep golek kethek macem apa eneng kethek iki warnane pirang-pirang rupa apa
rupa boyo ya ning ning rupa manuk ana aku Indrajani sing ketek rai manuk jenenge Kapi Cucak Rawun lah sing rai ula Kapi Sarpalupa sing rai macan Kapi Singa Jalma sing rai wedhus Kapi Arimendo sing ketek tanpa rai ketek tanpa rai Kapi Saeng Muka aku krungu jare Kapi ketek rai rusi eneng ya eneng mas eneng wi Kapi Ciduk Muka iki ketek kaya banyol ya ben minggu ya nyokot lah nek kowe gelem tak cokot apa piye aku taren sik dari timbangane engko aku mbok tampik lah aku gengsi aku taren sik nek gelem kok minggat piye minggat lho kowe iki nundung aku iki lho aku gelem lunga nanging sing dawuh kudu raja Gustiku Prabu Sugriwa wa sing rembug kancamu si jenenge Jaya Anggada kudu tak kendhalene rangah kowe lah kriwikan dadi kerujukan kowe iso nggulingke prajurit Pancawati ora luwe lawas urip kowe Thank you.
Ririo. Wah. Larat. Wah. Oh. Oh. Wah. Abro. Oh!